Yo, circle-ane bareng dinggo. Yo, circle. Sapuane kaki dinggo. Sikile angkate kaki. Jarake delok. Yo. Ah. 36. Erik. Wah. Apik gitu sih yo. Yo. Awas. Bagus. 36. Yo. Awas. Jarak dekat volune iso ngantem. Pek ngantem aja alon. Yo. Awas delok nek circle. Kalau selewah oleh circle. Wis selewah kalau ora apa-apa. Awas delok. Lagak wani lagak. Volune lagake. 17 lagak set ya. Langsung. Nah. Bagus. Apik gelem latihan terus, Yo.